Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki arep sahur guys. Golek sego pecel neng kelumutan aku harapan guys. Wis adus, wis keramas. Mana mesti bar ijlik. Ora ya. Kok ngono ya urip-uripan ki. Aku ki menjalani hidup itu apa adanya aja guys. Iya ora-ora. Libur Ramadan. Oke guys, kita OTW dulu. Oke, ayo tandang. Gage. Nang kelumutan guys, golek sego pecel. Oke. Dikancing lho. Omahe. Dikancing. Gondol keong lho. Keong racun. Oke. Sandalku di oke apa? Sandal kok di masalah adoh ini. Tapi iki gak dijabut nek wis bari. Astagfirullahaladzim. Wis guys, aku tak OTW dhisik golek sego pecel desa. Oke. Apakah ada? Dan guys, ya Allah ngarune bulane wadang. Dan sadu. Oke guys, ternyata ngarune iki mengembun nih loh. Udah golek sahur guys. Kene ya nek golek tanggoku guys, tapi wis waleh aku. Nganan sik guys ning kelumutan. Ngembun guys. Golek sahur dulu. Dilapi toh. Oke. Cus. Dalane bayo. Jangan. Dalane guys. Jangan. Kita dalane wong apa dalane kirek. Kaya ngene iki ya Allah. Ya Rabbi. Astagfirullahaladzim. Yo. Dinas PU kilo piye? Lagi ya Allah. Dalan jan. Berlubang kabeh. Oke guys, nganan. Nah, adalah jawab ora. Oke. Guys, kebetulan se marung pojokan iki kono jan. Terus engko ngiri ngarep kok pertigaan ngiri. Terus nganan neh. Golek sahur adoh men ngono. Berarti netizen kuwi jan. Aku padahal toko tutup kan. Enggak lah. Masa semua sahur tutup ra bakul. Lah iya lucu. Kiri. Kiri toh. Kanan. Guys, tutup tenan, zeng. Tutup guys warungnya. Golek nang Brang Lor guys, jadi oke guys. Yang perapatan kengke nganan. Oke guys. Golek sekul pecel guys sampai toko kelumutan guys lah. Tapi dure masjid enak bulane. Mentor.
Kinganan. Gak sing kono. Kene wis entek kok jere. Masjid ngulon iki jere entek. Oke. Terus ngene. Oke guys, golek-golek nih guys. Bangkle. Tak mandek. Aduh. Sing omahe pinggir ndi, Mbak? Oh nggih, gone mak nganu kuwi to. Oh, almarhume Mbok nganu kuwi to, Ndek Mbok sapa? Heeh. Andike? Ya iku. Oh, sing bagus saiki sapa? Oh, putrane. Oh. Oh, ya bener no, monggo. Walah. Ayo guys. Rono. Ya ini mau bakal belanja sana guys. Ini Mbah Pasri almarhum biyen. Terus lurus. Ini bila beda motor loh. Gini. Tetap buka ya, buka. Oke. Kok enan-enan gak cemplung selokan tau iki. Duh. Kula nuwun sayangku. Ya Allah, aku kangen kamu. Nah iya, mbok gak enak gak tau rene. Iya. Saiki bagus sampean to? Iya. Yo wes aku tumbas. Aku maem kene bae, aku kangen kok. Mengenang Mbok Pasri. Terus sampean apa nih, Mbak? Saya ponakane, Mbak. Ponakane. Bisa Pak Cek kok gak, Mbak? Ora dikongkon kok. Ya, badan tua. Maem kene lagi lo, guys. Apa pakai piring? Pincuk. Oke, guys. Gone Mbok Esek, guys. Aku mbiyen tuku nek iki. Ternyata almarhum Mbok Pasri aku biyen. Tenang. Buntel ya, Mbak, buntel ya. Oh, bungkus saya. Bungkus saya. Berapa? Anu, 2. Iki semangan lho ya, Remi ya. Duh. Jam 1 ya. Yo, jadi cis luwih neh. Alah, kowe ya. Mantap. Aku kulo pengen ngoka. Iya. Oke. Dan kalau syutingan Oh, coba ya. ya. Sebenarnya. Kenapa harus nyetem gitu? Oke guys. Mbak. Halo. Oh. Nggih. Tumbas napa? Saking dalem pengen tumbas sego pecel. Diputer kayak mobilnya. Piro, Mbak? Aku loro. 10.000. Enek duit kepira gak? Ayo susuk ya, Mbak. Hah? Enek. Jangan go kepira gak ya? Nggih. Kok kene. Nggih. Nggih ngeten iki lho, Mbak. Mbulang ning Mengenang Bapak Sri. mengenang mboke. Oke, ya Allah 5.000. Sama njaluk kula kuwate. Yo, lah iya Mbak rego beda ora apa-apa, Mbak. Boten. Loh, tenan, Mbak. Masalah. Loh, ora, Mbak, tenan. Penting 2, enggak apa-apa. Loh, ora kok ora apa-apa piye to iki. Apa-apa kok. Tenan oh double kok Kulup saja loh. Tak piting 2 ya. Oke, sayangku. Matur suwun. Ini uangnya. Jan tenan. Jenengan tumbas pinten? Tunggal, Mas. Setunggal karo buke pisan iki duwite. Oh iya. Nah. Makasih, Mbak. Sama-sama, Bu. Kok gak sandalan to jenengan iki? Ya, Ban 5. Oke. Terima kasih. Sama-sama.
Ya sampai gue belum YouTube Mbak. Lah nggih makane kuwi. Ya ampun, janten anake. Lah nggih lan niku lho di TV ternyata. Si TV niki lho. Lah nggih. Kabeh pen bodho semerep, kena bakul sego pecel ning desa ki sik gawe. Kadek kene gak sampean ya. Lho, alah mboten ketinggal. Nek sing tangklet tok Aku iki ndelok podcast sampean gak anu lho. Nggih. Ki lho guys, bakule deloken to. Nganggo apa ki jenenge? Lho. Nganggo godhong jati, guys. Nganggo tempe. Terus ki deloken to ya Allah enake. Jantenan. Peyek. Piuh, mengenang Mbok Pasri, guys. Aku suwi gak rene tenan ki lho. Tek to. Non? Kok sampean kok ya ngerti nek anune Mbak nek bakulan neh ngono. Lah teko-teko wong iki, Mbak. Iya. Nah, piye kok ya? Mbak. Ya dikatut. Lagi. Nek disetel ngomong ning TV. Nah, dalah katut niki lho. Katut lho lah kok anu Mbak Mari. Nggih. Alhamdulillah, yo. Ya sampun nggih, matur Sama-sama monggo. Nah, jantan. Wis Mbak, aku tak mantuk sik ya. Makasih lho ya. Injih, matur suwun sesuk-sesuk rek arene neh aku. Bojo isin aku. Alah, monggo. Monggo, Mbak. Sip. Oke guys, mari kita makan dan review sego pecel desa. Nek peyek sing tipise kaya kan kayak kesabaranku guys. Tipis banget. Tapi yo endul. Tempenya terlalu guys. Enaknya ya Allah. Godhong jati. Aku tak gawe konten yang Facebook saya dilut guys ya. Jangan lupa teman-teman kanca kabeh aja sampai kelewatan delok delok kontenku neng Facebook ya guys. Oke, saya tak konten saya. Guys, delok lagi. Peyek renyah pol. Buntele godhong jati. Sip. Saatnya madang. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadir al-adai faridul Ramadan fardhu ta'ala. Amin. Yuk enak ya. Enak guys, gak usah mah. Mantap. Ngawene wis menikmat kan. Ini semua mantap guys. Gak usah sahur larang-larangan percuma. Sahur mah larang-larangan tapi ra poso gopo. Mantap. Jangan lupa di tonton ya guys, Facebooknya Real Manohara Sindiana. Jangan mantap guys. Enak tenan. Langsung tak jadwal guys, jam 4. Oke. Kita lanjutkan review
panganan. Rasanya ki kayak jinate mak pasri. Masakan itu enak kan? Ya. Jadi ini cek dulu mak pasri guys. Tapi lah enak tenan. Masakan ini. Kulope pahit berarti enak godong godong apa sih? Godong atas iki. Segone yo enak, pulen. Mantap. Bahjan. Alhamdulillah. Sambelnya enak, ora pedes banget. Yo legine kroso, asine kroso. Dan iki sayure. Aku nek mangan gak tau ngapus guys. Nggak enak ya enak. Nggak ora enak ya ora enak. Jadi bisa maca kok lah ku ngrasakne panganan ya. Dan mantul. Lima ngewu sak mini balik. Mungkin yang kutha pira ya guys. Pokoknya sementara Mbak Manhara nge-vlog neng Manhara Family dulu. Karena Manhara Official tinggal syuting. Kan mantap. Jam 4 kurang 1/4. Dan mantap banget ya. Mantap.
Ini iki kuduke dinganu ya guys ya. Jadi apa sih? Sambelnya nek kreterane nyuwun pedes apa mboten ngono ya. Kuduke gak pedes. Gak pedes. Jadi bervariasi. Hmm. Hmm. Dan mantap. Hmm. Hmm. Enggak sih. Aku kulino ya. Mana apa kudu ndak. Gak ono. Ben karo dikai rezeki karo Gusti Allah terus. Sudah. Hmm. Mantap. Alhamdulillahirabbil alamin. Diparingi muga-muga lancar, rezekine melimpah. Wis padane. Oke guys, dadah.